Datang Pratama Maryam Kasem. Allah Ta'ala. Honore Wondo Seto jebles kalawan aku melangkadak orang dalan. Sopo iki? Ya aku sing anyo karo kowe. Lho. Waningi Mariano Mat. Sopo? Ning jagat Rewondo Seto kuwi ya mung aku. Ngerti yo? Triganggo buri saka nusa kumbini. Triganggo. Wis sapa? Aku. Karo Mat. Oh, dadi iki to. Anoman iki to. Sing wis nate ngobar ngalengka diraja. Latah. Nanging aku ora gegrek. Kowe mung ngobar ngalengka diraja. Tak dadaki, aku yang nyidro Romo Wijaya. Harap apa kowe? Bisa jaluk kendogo, yento bisa ngelangkai Triganggo. Anoman sugih kanthi pondo wani Thank you.
ngendik rumiyin Raden. Ya ta. Untung rung kepacut. Loh, padha. Ha iya. Padha. Nyekel maling pantese ya digebuki. Sik, Ndara Anoman iki sing ndi? Angel lah ngene bakal nemtokake iki sing Anoman sing ndi banjur. Sing sawiji sapa iki? Petro. Coba talitinan, Petro. Iki genah Ndara Anoman, malinge iki. Malinge iki. Sik. Wah, gandane Kang Sekar Arum. Oh iya, Anoman ini wangi. Wangi, iki, kaya. Tutu, tutu ketek. Sing mbok ampun, Ndara iki bisa apa kok. Matane nek kira. Wong kenal. Buya padha ki? Padha ki? Padha. Ambune ya Sekar Ganda Arum. Ra. Coba. Ambunen, Kang. Tak takonane sing wuwus Anoman sapa? Coba. Nuwun sewu, Raden Anoman. Ah, bener padha. Padha ambune ketek. Raden Anoman ditimbali. Oh, iki. Iki. Ya ngono ateges kowe dudu Anoman. Sampun cetha. Kowe sapa? Triganggo. Triganggo. Nggih. Jenenge sapa tetangga? Aja sira wetan kowe. Aja sira mripat kira wis apa kowe. Oh, kae mau anake ya bar ketabrak truk nesu. Iya, keluarga ketek ngono po. Ya iya. Asmane sinten po? Triganggo. Tri iki telu. Ganggo kuwi banyu. Coba ajwa sawetara. Aku ora bakal gendak sikoro kelawan kowe. Cah bagus. Sampeyan sinten? Aku iki Gunawan Wibisono. Gunawan Wibisono. Putra saka ing Alengka Diraja, ning sakmenika aku wis manunggal kelawan pukulan Prabu Rama Wijaya. Nah. Takok kula mboten. Ora. Nek jan takon kali kula jeneng kula Junaidi. Iki Gunawan Junaidi. Sawuse tak telesih-telesih. Tak rasa-rasa aku banjur kemutan lakon Kang Gus Kawuri. Napa niku? Lampah napa menika? Tinggal. Lho tak mirengke. Nggih. Amet sik sedap. Oh ya. Petro iki nyetulina rongsok. Jenengmu mau Triganggo. Nggih. Anom Triganggo rak ya to? Terus. Raden Anoman. Kula badhe tetanya dateng paduka. Yen paduka nyawang bocah kaya ngaten iki, rasane atine piye, Ora? Rasane atine kudu pengen nguyuh napa kudu Terus pundi? Meh padha kalih sampean to? Pratapan kula Raden. Tratapan raos sampean tanpa beda kalian raos kula. Sawise aku nyemurupi sing jenenge Anom Triganggo, ulese putih. Padha kelawan Raden Anom. Nika sing ngembari Anoman. Iya. Kethek putih niku kula Triganggo. Sesuk dicek ireng. Ngono ya kena. Nanging coba semeneh satara Raden. Raden Anoman. Terus pundi Raden? Estunipun kula menika sampun pikantuk warsitaning jagat. Bilih kala rumiyin pirang warsa kapengker paduka nate dados dutanipun pukulun Rama Wijaya. Lah nggih to? Leres mriku ra. Meratitisaken kawontenipun Gusti Rekyan Dewi Sinta. Lah nggih to? Haluhuran sabda pengendika paduka ra. Ing mriku sampean ketemu tiang ingkang tansah sarimbit ingin tansah sesandingan kalian Gusti Paduka Gusti Rekyan Sinta. Sinten asmanipun? Aja lali lho ya. Aja lali utawa etok-etok lali. Jenenge sapa? Asmane sinten? Nika lho sing bocahe kenes, sing menik-menik ka bene atom nika lho. Tregal-tregel solah bawane sarwaneng semakin. Ananipun namung
Rekyang Dewi Sinta, mboten wonten ingkang mbani, mboten enten. Mbok yo wis to. Yen wis kawur iki adaan terus lali ngono lho. Mbok demo-demo. Rekyang Sinta tansah dimbani dening sawijining putri. Lah, sing Sulistya ing Warna. Heeh. Naminipun Sukini. Kok Sukini ta? Naminipun. Ayo sapa? Tregal-tregel sak solah bawane tan prabeda kaya Gunawan Bisono. Lah, kulite kuning nemu giring. Nah, ya rada ireng sithik. Nggih. Nggih, nggih. Nggih, nggih apa? Sampun kemutan. Sinten? Kula tak waloka nika. Lah, Lik. Sopo, Lik? Mboten sanes Dewi Trijata. Satus, lah. Ya ngono kuwi. Engko padha Dewi Trijata ya putraku pribadi. Nuwun sewu. Nek perkara ngrembug keluarga kula tak bali mawon. Mengko dhisik to sing sareh. Nom-noman iki ya ngene iki kaduk wani kurang duga. Hetro, yen kapengkok ing Pancabaya bayane amung balenjani aja kaya mangkono. Kula kancanane niki. Mungkin nek wis dikancani. Nggih. Yen ana apa-apa tak pasrahke marang kowe, Petro. Sendika dawuh. Supaya cetha jentreng perkara iki rupe dhisik. No nggih sendika. Sambung rapete kalian Ndara Putri Trijata menika lho. Karo Ndara Anoman sing wis tau ngrasake gempalaning jagat iki lho. Raden. Nggih, wonten dawuh Raden. Hari kala semanten pinanggih kalian Dewi Trijata raos paduka kados pundi? Waduh. Wis ora sah isin. Dikandake wong iki arep bloko mawon. Apa deg-degan? Apa deg-deg piar? Ah, deg-deg piar apa? Sir. Sir. Ah, ya. Sire golek kon. Ngono. Estunipun angin kula pinanggih kalian Dewi Rekyang Sinta. Kulo tresno wonten tatapan pertama. Sinta iki piye to iki? Trijata menika. Trijata kulo cinta. Nang ampun kami sol-solen. Nen kono ke wonten wontene isin nganti kalian Trijata ten mriku. Tri gangga. Kula tri mapan ingkang sekeca. Engko malah mbok kon turu ki piye? Ora tegese tak kon ngulusik. Ora ana wedange. Anoman. Nggih. Digoleke unjukan. Iya. Kula mboten badhe nglepataken sinten-sinten jer nyatanipun kawontenan ing sampun dumados inggih ngaten menika. Rikala semanten paduka Raden Anoman nandukaken raos turi dasmara kasmaran kalian pun Dewi Trijata. Sana dianto, kula saged mesthekaken Reh dene Anoman menika satriya luhur mboten badhe nindakaken bab-bab ingkang nelisir dhateng angger-anggering kautaman. Kula pitados menika paduka mboten gepok senggol kalian anak kula pun Dewi Trijata. Nanging raos dika ingkang kemerangsang kaladuk tresna raos sing manah sampean kasmaran ingkang saklangkung inggil sanget dateng Putri Joto sananipun nun sewu menika lho mboten napa saru menika mijil tirta kamandanu saking anggo paduka tirta kamandanu menika tegesipun tirta suci bibit kawitipun manungsa kalau semanten tirta kamandanu usananipun ngantos dawah wonten ing samudra. Sasampunipun akhir dewasa dipun golowentah. Dadosipun inggih Triganggo menika Raden. Menika anak sampean. Waduh kanceng kanceng. Ketel ngayuh ngekono risang Romondoyo Pati Triganggo menika putra paduka Raden Anoman ateges inggih wayah inggih putu kula pribadi Raden. Waduh Kanjeng Rama. Kok jebule iki malah anake. Mboten mangertos nyadong tetukoning kathah dene kula sampun kelatuk anggen kula tindak tanduk munawune Kanjeng Rama. Selentik. Ngaturaken sembah pangabekti. Mang selentik den. Karo bapak kok wani. Nah. Ora ngerti kok. Dadi bombonging rasaku, Den. Dikong.
tak tompo papektimu. Ora dadi baya pengapa dur kasunyatane jenenge sira durung mangerteni. Sopo kang dadi sudarmamu? Tombong atiku. Iso ngembari apa kang dadi kridaning bapakmu iki? Nala Gareng. Nun, mula ora mokal nalika iki padha tanding yuda kae mau. Tak sawang ki padha jare. Jebles ya. Jebles. Ayo wae. Lagak lagon lagiane. Polahe. Padha solahe padha. Merene. Delalahke mau dewa dereng ngantos mak pleng anu mak pleng saestu ayo. Wah, iso. Wah, yo ilang-ilangan ngono. Getun keduwung tenan. Nggih, sampun Raden. Semoga kula trima paningi prayogi. Kula badhe andangu dateng pun diganggu. Diganggu? Nggih, nuwun kula. Ingsun iki ala tanpa rupa ya yangmu. Kok ora medhi ngabekti mat iki piye? Kaget ana sing manah kula, bapak kula Rewanda kok paduka kula jejering satriya bagus. Ajaib kok, Den. Ora kok ajaib. Sing ukir jiwa ragamu kuwi Anoman. Sing dadi papan utawa wadahing wiji dadi iki mau putraku. Yo Dewi Trijata. Se tan prabita krawan ingsun. Cakra ayu ingkang ukir jiwa lan raga kula Kanjeng Rama Anoman kalian Kanjeng Ibu Trigangga. Trijata. Oh nggih Trijata. Tularan, Bro. Ora wis bareng wis sawer bapake kok padha-padha leke pinglalen. Saiki moro gage kowe sajarwa ingkang terwaca, poto sebabe dene kowe kemwani matekaji ingkang sateman jalari Purwadya Rewanda iki padha kantoko iki mau. Nggih, astunipun mekaten. Piye? Kula sabiyantu kadang kula Pratala Maryam. Sapa kuwi? Kakang Pratala Maryam menika kadang kula ing Kanjeng Ibu ingkang ngukir jiwan raga kula ingkang kula wentah kula nggih Kanjeng Ibu Pratalawati ing Nusa Kumbini. Lah piyambakipun kepengin sanget ngawuh sudarma wonten ing Ngalengka Diraja nggih ngawuh sudarma Kanjeng Rama Rahwana Raja. Lah saged kadhatu putra menawi saged dusta Prabu Rama Wijaya lan Raden Lesmana lajeng kula sabiyantu kula nyidra arane Kendhaga lan nyidra kan Rama Regawa. Oh, ngono. Tegese anggone bakal ngupadi Sudarma kuwi mau kesasar. Kesasar kudune ora tumuju ing Ngalengka Diraja aning tumuju ing wewengkoning Mangliawan ya Suwelogiri kene. Iki bapakmu si Anoman. Sawise sing ngerti dodok seleng perkara anteping rasamu kepiye isih tetep bakal suwita ing ngarsane dosa muka apa marang ingsun. Nanging kula ngeman sanget kalian kadang kula. Jernyatanipun kula menika pengin sabiyantu kalian kadang kula. Nanging nyatanipun kula malah keblithuk. Nggih, kula suwita wonten ngarsa paduka Kanjeng Eyang. Bagus. Kanjeng Rama. Jernyatane kudu mangkono. Dalan sing pener kuwi kudu suwita marang Pukul Rama Wijaya. Saiki ingkang dumunung ning Kendhaga Kencana sing mbok gawa kuwi. Moro Gagih. Saiki inggal ulungna marang ingsun utawa marang ramamu. Raden Anoman. Ngestakaken dawuh. Monggo kula turin nampi Kanjeng Rama. Iya, nggih. Tak tompo. Trigangga. Iki mau sayektine mujudake panodi marang kowe. Tenan-tenan temen-temen anggonmu bakal suwita marang Pukulun Rama Wijaya apa ora. Nanging jebul bareng tak jaluk Kendhaga mbok ulungake. Saya mantep rasaku. Mula saka kuwi saiki tak dombani apa kang dadi karepanmu. Trigangga. Mari mekaten. Tasih wonten jejiban ingkang kula rampungi. Kula nyuwun pamit Kanjeng Hyang saha Kanjeng Rama. Kaestuku, manut ini. Wah, dan. Ayo raimu iso nganti mamut. Dipun manuk lampahipun. Ayo Nara Gareng. Nggih, monggo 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 monggo.
Ayo, ayo. Adikku Trikangko. Yo, piye Kakang Pratama Maryam? Entuk gawe? Entuk gawe. Yen kowe mangkono, ayo bali ana ing Alengka Diraja. Nanging kose sadurunge bali ana ing Alengka Diraja, aku tak kandha kalawan Kakang Pratama Maryam. Kose kepiye? Ngene Kakang. Ya aku ngaturake gedhe panuwun. Dene Kakang Pratama Maryam nuduhake marga tumuju ana ing Swelogiri. Ya samestine. Awit aku nuduhake dalan kuwi ora liya supayane kowe bisa kasempatan Nustarama Wijaya lan Semana supayane aku samengko bisa diakoni anak ana ing Ngalengka Diraja. Iya pancen bener. Kelakon aku mlebu ana ing Swelogiri. Bisa dosto anane Rama Wijaya kang mapan ana sajroning kendha. Wis, kelakon. Iya, ayo bali. Kose. Mengko dhisik. Nanging. Oh, nanging. Anggonku bali kepapak kalawan Rewanda Seta. Jenenge Anoman. Lho. Wis ana kethek putih. Hooh, ana kethek putih jeblos kalawan aku. Sak ngerti ku kethek putih ya mung siadi. Nanging luput panggraitaku. Jebul anggonmu nuduhke dalan kuwi mau. Aku entuk marganing pepadang. Aku kepethuk kelawan sudarmaku dhewe ya bapakku dhewe, Raden Anoman Kakang Pratama Maryam. Eh, melu seneng ora? Aku melu seneng. Antarane aku lan kowe padha-padha us pinanggih kelawan bapake dhewe-dhewe. Ananging anggonku sabiyantu kalawan Kakang Pratama Maryam kuwi jebul keblithuk Kakang. Tegese keblithuk. Nyatane Prabu Rama Wijaya kuwi lan Kanjeng Eyang, eyangku Raden Wibisana lan Kanjeng Ramanoman kuwi nuduhake marganing kautaman. Tumindak becik kebak budi. Seneng ngayomi. Lian, nanging beda kasunyatane kelawan bapakmu si Rahwana Raja. Kuwi ratu memaling jagat seneng ngrusak katentremaning lian. Apa kuwi? Kuwi sing tak anggap bapakmu. Kene yo saiki kowe bisa ngucap kang kaya mangkono. Nanging nyatane lara-larai dumati paprangan tarane Swelogiri lan Ngalengka Diraja kuwi ya gara-gara bapakmu kuwi Rahwana Raja. Kuwi wani ndusta anane Dewi Rekyang Sinta. Kuwi miturut pangandikane Kanjeng Eyang Wibisana. Kuwi miturute Kanjeng Eyangmu. Kowe durung mangerteni miturute bapakku. Lho apa-apa kuwi tak dianggep bener karo bapakmu. Waton kelakon sediane. Nyatane Dewi Sinta nganti saiki urung dibalekake kelawan Rama Wijaya. Mula kang sok kaya tak kanthi suwita wae ana ngarsane Rama Wijaya. Wah. Kepenak temen anggonmu ngucap kiai. Kowe penak. Kowe ketemu bapakmu langsung ditampa. Pak-pak. Gatuk. Laku. Wiwit cilik kepengin ketemu bapake lagi ketemu langsung ana sarat-saronane lagi aku diakoni. Apa kowe ora iso ngrasake apa kang dadi rasane atiku? Nanging senadyan to kaya mangkono kuwi luput dalane Kakang Pratama Maryam. Aku ki janjane ngimpan kalawan Kakang Pratama Maryam. Wis adi wis lali. Si Adi wis lali apa kang dadi prasapyamu, apa kang dadi sumpahmu.
nalika sak turunge siade tumuju ning Swela Giri. Kowe bakal males kabeciane Kanjeng Ibu. Kowe bakal sapiantu kakangmu supaya ne bisa diakoni putra ing angka diraja. Nanging kasunyatane beda karo kahanane. Mula males kabecian sing gedhe kuwi, aja nganti sedulur kuwi kebithuk, aja nganti sedulur kuwi luput. Ayo, wis, saya aku benar kawan. Senajan to Rahwanaraja miturutmu kuwi luput nanging tumrapku, aku minangka anak, minangka putra bakal nutuhake tarmo bektiku kelawan ngatuaku. Babo, babo. Ah! Parat sika parat murang toto maju ing sun la deni moro ke maju rangkepo wong sa yuto raurane sono cati toporo ngarso singolino anga masih. Ayo kakang, orang no sana, orang no katang, orang papan gini juga tak kendang nih gue ketok no katik dayanmu. Fuck!